Ora ngira babar pisan jebule lakon. Wis nalingsir saka bener. Wis ora akeh. Mares kabeh piwulan. Pas sinau oleh Wargas Lintang. Kula mangertos. Kula sampun rata-rata tau gerak. Pun kebutuhan tanggas. Kok penjenengan menawi tresna kota ninggil kita sari pelaitan sing kena kowe tresna karo kita sari miye nalikane kowe ngecep karo kowe nimbang ilmu kepen dadi murid ana Wargas Lintang kepiye tembungku aja no seswa ta murid kan nerak pewaler. Kula ngertos menawi kula menuju panak keluarga. Tatanan lho. Sampun salah sapa matur jalan. Menawi kesana kula boten namung kedai napa. Itu saking datang sekitar monggo Jadi buat maho. Buat seroco. Yang nanti aku marilah dengan kowe. Kowe kenen konco aku tepati banyak kepiye seswa murid. Oleh Wargas Lintang. Jeneng gue guru bakal mentra ora kerut dikuku. Nomane kaya. Aku jak apa? Yen kowe memang kowe pengen meguru, kowe pengen sinau. Oleh Wargas Lintang. Cukup semene ngerti mengaku aja pakai. obat dewasa. Yen sang-sangan. Bacot. Yen kowe bacot ora kena pisah. Minggat saka Wargas. Ora usah kegeruhan. Najan aku lan berkabung Wargas. Sumpah kalah. Selanjang tau kempalan. Kamu pala itu bayar serang sampai kebenaran katun dosen Ustaz tanggung jawab Wadi Betul sari Saudara pahit hai Kowe ngeras kowe ngemis Ono pengarepan Batun di kowe rame tuhu kowe rame kedapak Saklah bosan